Taksih makarya sarangan Agil Manunggal Todanan Duklik kadukung audio system X1 Professional Audio dokumentasi pementasan Bi Mustika Production ugi ing wedal dalu mriku dipun streaming langsung kalian Blora TV.
Bathuk nonong wae sapa dik Bathuk nonong ya duweku piye iki piye dik wae sapa dik sanggup nyatis duwe jeni mas bangke ane duwe masuk iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye duwe sapa dik mestine ana sing duwe iki piye duwe sapa mestine ana sing duwe iki piye wae sapa dik Sangga